Adegan 1. Rasa penasaran. Papan panggonan ing ngarep omahe Pak Kokonata cedhak pesisir sore-sore. Aku lagi nyawang omahe Eliza saka kadohan. Sopo to sejatine bocah wadon iku? Saben sore kok lungguhan wae ing emper mburi omahe, kaya lagi ana sing dienteni. Pak Kokonata teka nggawa jala iwak. Lagi nyawang opo le? Kok katon serius temen? Pak Koko, menika lho Pak, kula gumun kalian lari estri ingkang wonten emper griya menika. Ing menapa nggih piyambakipun saben dinten wonten mriku? Walah, kowe mbedek Eliza. Dheweke iku lagi nunggu pelangi le. Nunggu pelangi? Menapa saben dinten wonten pelangi ten mriki? Yen lagi nasib apik yo metu. Bocah iku pancen seneng banget karo pelangi. Nanging dheweke ora manggon ing kene, mung preyan wae. Sekolahe ing Jakarta. Oh alah, Jakarta. Naminipun saestu Eliza, Pak. Iya, jenenge Eliza. Coba parani wae, wonge apian kok. Nanging rada meneng. Adegan 2. Saingan lan ragu. Papan panggonan emper mburi omahe Eliza. Eliza lagi lungguh besengut. Ana nom-noman ganteng nggawa kembang melati. Eliza, iki kembang kanggo kowe. Kowe kok ora nate gelem tak jak mlaku-mlaku to? Salah kene wae kembange, aku lagi ora pengen lunga-lunga. Ayo to, masa nunggu pelangi wae saben sore. Pelangi iku durung mesti metu. Yen kowe ora seneng, kowe iso lunga saiki. Nom-noman iku lunga kanthi rasa mangkel. Aku ngintip saka kadohan. Waduh, wong sing ganteng wae ditolak, apa maneh aku. Nanging aku kudu nyoba, aku kudu nggunakake cara liya. Adegan 3. Ketemuan ing ngisor wit klapa. Papan panggonan ing pinggir pesisir. Langit katon mendung nanging ana srengenge grimis ketik. Pelangi wiwit katon. Aku lan Eliza mlayu bebarengan menyang ngisor wit klapa kanggo ngiyup. Nuwun sewu. Pareng nderek ngiyup wonten mriki. Iya monggo, mlebu wae mrene mumpung grimise deres. Wah, endah banget ya pelangi kuwi. Iya, pancen endah banget. Sampeyan uga remen pelangi? Remen banget. Amarga apa sampeyan remen pelangi? Amarga kaendahane. Pelangi kuwi unik, warnane warna-warna nanging bisa dadi siji sing nengsemake. Aku nembe ketemu wong lanang sing romantis kaya sampeyan. Biasane kanca-kancaku nganggep nunggu pelangi iku pakarya sing muspra. Ora muspra, menawa kita bisa ngrasakake ayeming ati nalika nyawang. Oh iya, tepangaken jenengku Raka. Aku Eliza, panjenengan kok bisa pirsa jenengku? Ana trike L. Adegan 4. Pamitan. Latar panggonan pesisir. Pelangi wiwit ilang, swasana dadi rada sedih. Sesuk aku mulih menyang Jakarta, prainane wis rampung. Aku uga arep menyang Jakarta, sekolah ing kono. Mbok menawa mengko bisa ketemuan maneh. Tenane, yen kangen aku nunggu pelangi golek aku wae ya. Iya El, senadyan ing Jakarta angel golek pelangi amarga kakehan lampu gedhong, aku bakal tetep eling yen pelangi sing paling endah iku pelangi sing tak tonton bareng karo kowe ing kene.